Wes siap. Oke, siap. Leri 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 leri. Gak podo to, gak podo karo gonmu. Kudune iso. Kowe pokoke meneng ya. Loro ati. Tombo ati. Loro ati. Tombo ati. Iku limo perkarane. Loro kok. Kaping siji eruh tangga gelange gedhi. Ya loro ati wi. Kaping loro diselingkuhi bojo. Loro. Kaping telu sing lanang elek sing wedok ayu. Loro wi. Kaping papat ra duwe dhuwit pacar minggat. Loro. Kaping limo duwe entek diapusi rondo. Janda pirang. Salah sawijine mesti tau ngelakoni. Mesti tau ngelakoni. Kudu sing sabar, yen ra sabar stres terus mati. Ayo kanca, Kanggo kanca duwe dientekno. duwe. Aja to. Timbang digawa lah kok terus kelong 50. Kok gak padha? Gak padha, gak padha. Lah yo gak padha warnane. Re ri re ri re. Deklamasi. Ri re ri re ri re. Deklamasi. Tutur tapi. Tolong dengarkan para ibu-ibu yang budiman. Ini sing ngomong cangkeme percil. Tulung openono bojomu dewe-dewe. Mesakne wong lanang. Terima kasih kalau ibu ini ndak. Sing liyane kita tuturi. Wong lanang nyambut gawe bendino awan isuk sore bengi. Duwike digawe sampean-sampean kabeh. Lara percaya deloken. Wong lanang sarung sitok sampe ngluntung, wong wedok daster luwih kok 15. Bener. Wong lanang songkok sitok sampe bulak, wong wedok udung luwih kok 20. Ngenes dadi wong lanang.